Mila menika dados satriya sentosa sabab ototipun menika kawat. Balungipun menika wesi, kulitipun tembaga, sirahipun klonthongan waja. Mripatipun Surya Kantha, kupingipun cethok, irungipun pangot, brengosipun bendrat. Lambenipun silet, untunipun tatah, gulu bumbung kuningan. Dada blebekan waja, tangan pedhang epek-epek cakra driji gunting weteng drim. Bokongipun wajan, anunipun ceret. Anu ki apa? Ih. Lajeng pupunipun menika plumpung wesi. Garis menika linggis, dlamakanipun pacul, tungkakipun pethel. Getihipun Gatotkaca menika bubur prunggu. Keringetipun kecap, uyuhipun larutan penyegar. Ora kowe kok guyon. Mboten gegujengan Bu Kulun, nyata lari menika sentosa. Kakang Rada. Bathara Narada ingkang wis nate ngejawantah ing Marcapada paring dedana marang titah. Yekti ana gunane, nyatane bisa magas. Pusre punang jabang bayi satemah. Saiki bisa dadi jagoning dewa, wis diwasa malah. Inggih Bu Kulun. Kakang, ulun badhe paring dawuh dhateng satriya menika. Kadipundi Adi? Gatotkaca, kula wonten dawuh paduka menika sinten? Ulun dewataning para dewa, Bathara Guru ya Jagatnata ya Giripati. Kula ngaturaken panuwun sarta ngaturaken pangabekti Bu Kulun. Ya ulun tampa. Sira ulun payungi nggih Gatotkaca. Nggih bekti kula. Ulun Bathara Narada, ulun Bathara Empu Ramayadi. Nggih bekti kula Bu Kulun. Iya Gatotkaca tak tampa. Gatotkaca kula wonten dawuh. Sira tak kudang dadiya satriya sejati. Liripun kados pundi? Ingkang aran satriya sejati iku manungsa ingkang wis bisa manunggalake jagat telu. Yaiku raga, jiwa lan sukma. Satriya saiku siji, tri iku telu, yaiku jagat mula. Sapa wae ingkang kuwawa manunggalake raga, jiwa lan sukmane, katitik saka larasing pangesti pangucap lan tumindake, ya jalma manungsa kang kaya mengkono mau ingkang bisa sinebut satriya sejati. Krana lati lan pakartine bisa nyawiji. Ula kang saka iku sira tak kekudang tetepa dadi mustikaning para satriya. Aduh, ngaturaken panuwun Bu Kulun. Kejaba saka iku kita ulun dadekake jago. Mungsuwa Patih Sekipu lan Prabu Pracona nanging bakal ulun trapi busana utawa kawaca saka ing kadewan iku wujuding nugraha. Sepisan caping Basunanda kuasane yen ta ana udan ora kudanan, yen ana panas datan kepanasen. Makaten. Kapindhone Kotang Antrakusuma ingkang ulun trapake sakjroning kulit sak njabaning daging. Kuasane bisa miber tanpa suwiwi, mencolot tanpa sutang. Banjur ingkang angka 3 ya kang wekasan kasut padha kacerma tegese srandal. Ingkang dumadi saka walulang nanging ora sak lulanga. Walungsunganing Bathara Antaboga. Gayane yen to sira ngambah Jumantara ngungkuli pendhita tapa. Sayekti sira ora bakal kena walat tawa tawi tawar. Mara gagestinen Gatotkaca. Ngaturaken panuwun pukulun. Iya. Kejaba saka iku tumuli ulun
pengestoni titi mangsa iki. Singkirna angkara ing kayangan Patih Sekipu lan Prabu Pracona ulun bang. Lamun to sira bisa ngentasi karya ora ketang mung sak umuring jagung. Sira bakal ulun wiwaha madheg Narpati ana ing Sela Kandha Waru Binangun. Ngaturaken panuwun pukulun. Yang Pantara Ratri namung cipta pukulun Watulaku utama Kata
Lah dalah. Wah, kaya manuk. Kowe menungsa lumrah bisa ngambah langit. Sapa? Gatotkaca. Ya Raden Tetuka. Kowe yen ngono jagone dewa. Iya, wah aku sekipu. Hai. Wah. Yeah. Wah. Pandhawa tata Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta gumlethak pedhot gulune den untir ngamuk punggung Prabu Pracana Hei kowe mateni patihku Gatotkaca ya Tetuka Prabu Pracana Dewa gaglak ngkono wah oh wah ah wah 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 whoa! Oh! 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 Ah! Ah! Oh! Oh! Ah! Oh! Ah! Ah! Yo! Wah! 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 Wah!
Jinandak wantun krida sang Gatotkaca. Mangap-mangap tutuke Prabu Pracona. Den Bethot pedhot ilate. Muncar ludira analang dadilan patine. Anggung kawuryan oh Rara sing reh oh sang nahengkung ing kastan kapadaning sih palugon lakuning lekas kita linuding kidung oh Hong ilahing awit namastu namasidang Kakang Rada punapi adi nyata wegik kandel kulitipun atos bebalungipun Sumbaga Wiratama pun Gatotkaca pantes tinulat lan sinudarsana Kakang iye Sing kemar paduka adi Gatotkaca kula wonten dawuh pukulun wiwit timangsa iki tindakna dharma sak gedhe-gedhene tumraping bawana nyata ulun gedhe pangarep-arepku marang nom-noman kang kaya sira awit ing jana loka titi mangsa iki persasat tunggak jarak merajak tunggak jati mati tegese sing ala pirang-pirang sing apik lan sing becik mung kari arang-arang tindakna pangestining kasatriyanmu aja kongsi gawe kusut asmaning para satriya jinandhi dawuh paduka pukulun
Wah, matur sembah nuwun. Jan. Ngremenke najan to ana pepanggungan kene panase kaya digodhog. Ning ora dadi sabab jer kepengin lan kumacelu nggonku kepengin sowan ana ngersaning para pepunden lan para kadang-kadang ing Adibaya. Wewengkone Nganjuk kene, ya dikepiye wae wong nyatane wis semedulur, wis semanak, wis ngula warga. Merga saka mbiyen kulina ana ing Jodipati. Nganti mbuh etungane ora genah. Wis marambah makaping para kadang-kadang seni mayangkara seba wonten ngriki. Syukur alhamdulillah. Nyatanipun mboten kepedhutan tali lan mboten kepaten obor. Mesti wonten jalananipun anggenipun tetep sesambetan kalian para sedulur-sedulur ing Nganjuk umumipun ing Adibaya khususon. Noni no no nani no no nini no nano. Penek ngono lagu kang lagu cara mbingek no rumah saku kere. Among kursak gendinge kandariya ngene ladrang ketul pokoke kok ngono ki anggere arah nadane iki cetha, padang muliyane genah ngono ki dirungokke penek. Ning ya enek gending kok ora genah padang muliyane iki ya enek. Wah, jan. Ya anggere enek cah do ujian bareng ngono kadang-kadang enek sing gendinge iki nyeleneh. Wong dirada meto kok diteruske Jati Kumara apa ya. Ini ya ora masalah. Enek kuwi mau esuk. Ki pomo sing bonang lek bandinu guyu kekel. Untuk keperluane ya. Nuni no. Nani no dua lo. Walah. Iki ki udu urute ya cah. Mboten napa-napa sing penting lak seleh loro. Ya wong ngeyel ya semen. Coba ndudah mutiara kependhem. Sapa ngira
Wong swara gamelan penake kaya ngene kok diblerokke. Penek. Sing blerokke gamelan iki lak congpe. Ngapa meneh kok nganu congpe? Lah nek nembang campur sari kae lak gelem ora gelem slendrone lak blero. Walang keke. Yo, ora ngono kuwi. Janding jeli. Ora. Lah slendrone kibot ki ngono kuwi. Man paman. Ora pleng no wong musik kok. Ya. Wah, jenenge kiyaine Semar Rang iki nek reretan yasa-yasa gending. Diunekke sepanjang masa piyayine wis ora eneng wis ning swarga bareng kok diunekke tetep enak. Menika kala wau kula aturaken panjenenganipun para kadang-kadang ingkang monitor lewat internet, radio streaming, Jodipati FM. Nanipun Mbak Keci Emerson, Pak Harto Jombang, Pak Aryo Bimo, Pak pun sedaya kemawon, Mas Yanto Pulisi, penggemar Ibu Yatmi. Siapa Pak Yanto Pulisi? Angger wayangan kok mesti nanggap Bu Yatmi. Yes men. Seneng. Wis iki kudu sing asmane Mbak Rosyati iki kudu dipetes nganti sak lempohe kok. Nek ora sak lempohe ora marem iki. Lah, wis. Rumah samu kok pol-pole kok bar gara-gara terus penyinyit pol-pole. Terus bintang tamu iki pokoke bar gara-gara kundur. Ya daleme adoh kok sesuk selak nyambut gawe ndereke Pak Anom Surata. Iya. Neng endi? Wah nang Palembang kok neng endi? Lah jare sesuk kowe ya mayang. Mayang aku. Weh. Ya mayang. Neng kampus. Ngopo? Nyontoni. Nyontoni oh mayang. Nggih lah. Wis apik. Aduh, Mbak Rosyati, kangenku tanpa upama. Nek omong sak omongke nek karo wong budaya iki kudu rinipta ing tembang. Lah rinipta ing sekar. Ora bakal apik kudu nganggo sastra kang wingit. Mula wong biyen ki apa-apa ki ditulis kanggo tembang. Jinejer ning Wedhatama. Mrih tan kemba pakembangane. Ayo sing bener nek ngomong. Lah kuwi bener nek ngomong. Ngono. Nulada laku utama. Piye? Lah terus bar kene mayang ning ndi neh gong olehmu pecicilan. Lho, sok tanggal 8 Maret. Cedhak nek ngono. Cedhak no karek sesasi ra enek kok. Ning endi? Ana ngalun-alun kutha Jombang. Weh, lha kur cedhak saka kene. Nang alun-alun Jombang tanggal 8 Maret. Dalam rangka apa, Gong? Ya program BNPM karo Alontane Mbak Keci kuwi makarya bebarengan karo pemerintah Kabupaten Jombang. Iya. Terus lakone nek ora kleru kuwi lah iya piwulang iki, Bro. Lakone saka Mangkunegara kuwi lho. Tripama. Wah, apa kuwi? Tripama kawedhar. Wo, tegese tri iki telu, pama kuwi perumpamaan, tuladan. Ya. Patuladan tri prakara. Ha iya. Genah cetha Sumantri Kumbakarna karo Narpati Ngawangga. Wo.
Mongko wong telu ki beda jaman kabeh ki, Gong. Lah nek dilakokke sewengi apa ora kenek wae. Terus perpadet. Lah patete nek sewengi lak nek 3, 6, 9 menyura. Lah digawe, ha ya piye kono wong jenenge Tri Pama Patuladan Tri Perkawis. Wah, ngono. Disebarke. Ya wah. Matur nuwun mbok paringi info saka iki lumantar Radio Jodipati lan uga live streaming Jodipati. Iki para bakul-bakul ben padha mirengke nek tanggal 8 kuwi ana alun-alun Jombang. Ya. Wah, matur nuwun. Sik. Dileti dhisik. Ing Wonogung liwat wong semene sing ora muni dhewe kok gur tompe. Dek ra muni ngopo? Sing penting lambe iki obah. Perkara metu saire cakepane apa ora ki ora masalah. Wong kancane ing Wonogung liwang liwong nek tompe iki. Wah. Ki nek nang ngebis mbok dijajarke lek bandi.